Haji Ahmad nyanyi sekeluarga. Hey, Nirwana Mandala Sakit yang mesti tarik Indah Mayu. Hey, Asme, Antoto. Bismillahirrahmanirrahim, gremin cinggu yang semar-semar putih pengasian. Teka walas, teka asih, teka idep, teka madep isun, teka digguyu isun, balik ditang isun. Sama diri mana mandala sakti. Sedulur sing Gunung Sari, Antoto, Antoto, Antoto terus, Antoto, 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 Antoto. Warisan si bapak tua, besok lamun anak sing ima, agar bapak tua sing lancar, sumoyo kita pasti kejalan. Hey, sing sebelah ini. Ibu-ibu sing pada sehat, bapak-bapak, mas-mas. Hey, asik, Kang Toto. Aduh, Kang Toto terus ternyata sing duit akeh lepakene Kang Toto. Kang Toto, Kang Toto, Kang Toto sing duwe gunes. Ya sing duwe Gunung Sari. Hey, asik. Hey, hey, hey. Nirwana Mandala Sakti dia kan musik tarik. Besok ala para asik Bapak Haji Ahmad Yani. Aja lo ngecek karani kita ngomaran. Apa kuwe bapak tua raja dewa. Sapa wadone sing tahan bagi ireng katone garang. Sapa wadon sing di kedangan. Sebab kita duwe semar putih pengasian. Warisan sing bapak tua, besok lamo anak sing nyima. Tanggo lemak wadon sing lancar, sing moyo kita. Dulur yang wong paling aman Kang Toto, Kang Toto, Kang Toto terus sing duwe Gunung Sari. Kang Toto, Kang Toto, Kang Toto, Kang Toto moga-moga sing akeh rejekine. Kang Toto sing waras, sing lancar proyeke. Hey, asik. Sing ana ning iringan semoga terhibur bersama Nirwana Mandala. Hey, iki semar putih. Ibu Hajat Usila sekeluarga. Desa kata negara,
sapa wadon sing nike danan sebab kita adu semar putih pengasia pakai ireng atone ganteng buktine ake sing seneng ake wadon pakai danan sebab kita adu semar putih pengasia. Warisan sing bapak tua besok lamun anak singinya anggo ngelatu wadon sing lancang sing moyo pirang pasti kedanan puas siram ya. Mandala,